Allah wis milih Adam, Nuh, keluargane Ibrahim, lan keluargane Imron ngungguli jagate umat manungsa sak kabeh. Quran surah Al-Imran ayatipun ayat 3. Para sedherek kaum muslimin lan muslimat rahimakumullah. Nabi Adam alaihissalam menika setunggalipun bibit kawit lan leluhuripun umat manungsa. Nabi Nuh alaihissalam menika rasul ingkang kapisan ingkang ngasta syariatipun Allah Subhanahu wa taala. Dene Nabi Ibrahim alaihissalam inggih menika nabi lan rasul kapisan ingkang ngudi dhateng sempurnanipun keluarga kangge modal mbangun kemajengan tuwin kesusahanipun umat manungsa. Meh sedaya nabi lan rasulipun Allah Subhanahu wa taala miyos saking trah lan putra turunipun Nabi Ibrahim. Ibadah haji kanthi sedaya rukun lan sunah-sunahipun ugi mujudaken syariatipun ingkang sampriki umuripun ngantos sampun ngancik 8.000 taun lan tetep badhe dipun amalaken dening umat manungsa ngantos dumuginipun dinten kiamat pinjang. Panjenenganipun ugi nabi ingkang sukses ndidik para garwanipun sehingga saged nglairaken putra kalih ingkang pilih tanding lan tetela dados bibit kesaenanipun umat manungsa ngantos dinten ing sakmangke inggih menika Nabi Ibrahim lan ugi Nabi Ishaq alaihi wassalam. Sehingga panjenenganipun nate nelahaken raos syukuripun dumateng Allah amargi saking dipun paringi putra kekalih kanthi ngendika Alhamdulillahilladzi wahabali 'alal kibari Ismaila wa Ishaq inna rabbi lasami'ud du'a rabbi ij'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Sakabeh puji amung kagunganipun Allah kang wis paring awakku ing masa tuwaku Ismail lan Ishak. Saat temene pangeranku temenan moho ngabulake donga. Duh pangeran kawula mugi kersa paduka ndadosaken kawula lan anak-anak turun kawula tiyang ingkang tansah njejegaken salat. Duh pangeran kawula mugi kersa paduka ngabulaken donga-donga kawula. Quran surah Ibrahim ayatipun 39 ngantos dumugi sekawan dosa. Para sedherek jamaah Aidil lan Aidat ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Ibu Sarah ingkang salehah unggul tansah ngawon lan setya mituhu ngancani garwanipun wonten ing tugas-tugasipun ingkang amrat ingkang kebak bebaya. Saha Ibu Hajar ugi ingkang salehah kiyat sabar lan tabah wonten ing dalem perjuanganipun ingkang boten enteng. Tentu sanes wanita ingkang miyos mekaten kemawon saking padaranipun ingkang ibu. Nanging mesti ugi amargi saking panggladi ugi pendidikanipun ingkang garwa, priyaga ingkang prakosa, ingkang kiyat, sabar lan wicaksana kados dene panjenenganipun Nabi Ibrahim alaihissalam.